peres. Apa sih? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semangat dua lokasi guys. Budal jam loro teko omah. Teko kene jam 3:30. Kok ya adoh ya tiba perjalanan ini. Enak jaman. Iya, adoh. 15 menit. Gak deng paling 10 menit. Jam 10 menit kan. Yo ngono. Putri nujah-nujah kayak dek iki nujah iki barang-barang. Tenang. Lah iya. Kuwi ngono ning ndi ya? Ya wis ngono ae apik. Oh gak ki enek ngene to, lah ngene ning ndi? Heeh. Slempang iki. Golekno slempange. Lho napa, Mbak? Aku mbok ya di ngengei to. Ngengei. Nah ya. Ngengei. Yo turah blawah. Endi? Ge. Turah blawah rezeki. Tambahe pedae apik. Tak tumbase, Mbah. Apa? Tak tumbase pedae. Ya sudah stop. Ya ora apa-apa. Unik nggih. Unik kok pengen aku. Sinten? Kulin Walah lho, masa. Lah malah biyen luwemu lho. Biyen luwemu saiki malah slim awake. Nggih. Monggo arek rias. Oke, guys. Ayo. Lho, lagi kursine stok ning ndi kok ilang kae? Apa? Kursine Bapak Ibu kae. Anu arek. Nggih, monggo. Piye Mbah sentuh apane? Ora, kabeh wong ya tuwek kok. Lah kowe nggih data sik cuwilik saiki sampe. Saiki wis kandhane tuwek aku ya dia. Umure gak kerasa ya aku. Gak kerasa, ayo. Oke, guys. Nuansanya marun. Lagi kursine Bapak Ibu ndi ya kok Ndi? Ndi ta? Kapundi niki nggih Pak kursine setunggal iki? Oh. Oh, lah kok dikek kono ke nyapa? Pak Amit, Pak, kursi niki setunggal, Pak. Niki lho Pak tengkilan, nggih. Oh, mboten Jawa nggih pun. Ndang San. Sipuk San. Kalau San, nggih pun nek mboten Jawa. Oh, nggih Pak. Nggih mboten Jawa. Ayo loh. Dekornya seperti ini, guys. Nah. Oke. Apa ke? Oh, wong turu tibake. Guys, tak kira apa. Wis ingat kok. Sret. Kene san lewat kene. Nah. Ditata yang mening. Sip, justice. Lho. Lebih kena apa kuwi? Allahu Akbar, he? Ya Allah, kursi ini diutai. Gila niki lho. Buat mantan serbet mboten Bu nggih. Disukani banyu nggih. Ngene iki lho, kok dikek kok. Ngene iki lho anggere dienggo nganu wong mesti. Serbet disukani banyu nggih, Bu. Ngene iki lho wong iki mesti ya. Lho. Angger tinggu delok enta ya Allah Gusti. Iki apa iki? Jangkrik. Ngene iki lho ya Allah, jan. Diutai tiang Pak tibake. Kursine.
Astagfirullahaladzim, sabar ya Allah. Lelah bos. Enggak. Alhamdulillah. Ya Allah. Oh, kita ada sing nganu ki. Apa? Apa? Dika karo bose lho kok kelambine padha tak ada diam-diam ada main belakang. Iya dong. Kepo, jika boleh ceperan di tugas susu. Ya tadi tadi. Ya, ini takok toh. Terus agame apa coklat? Oh, lah iki tekokmu yo ning bose. Tekok yo ning lukek. Tekok Mbak Luki gak dikeki yo. Wah, aku yo gak dikeki kok. Tok kae. Heeh. Iya lah Handik. Iji barang merong entuk tadi. Oke. Yalah, tuas gak dijatah piye tadi? Mbak Win ki lho sing tukang jatah. Dikeki ora ki manut iki. Besok tumbas. Seragam abang kan dia. Sing bingungan iki. Tiga apa? Sing di Mas kan? Ora, gak. Ning dhuwur. Ning ndi? Sawontene Bu. Terus kilo tuh gak tua. Wis kilo yo go mulih to kok. Kerasa. Nggih Bu, matur suwun. Nyapa ya kok ngidep njaba gak ngidep telek. Lukek wis biyen tek telek wis. Lawe bareng lu gitek lho. Bose ditek. Asine kowe lho sing gitek iki. Bose ditek. Gak, bose ditek kok. Dika ngicek ora dike? Gitek to. Oh. Coba ngicek apa? Ndoki kono dhewe. Nek bose ditek kok ya, Bos. Sonya sing ditutup ya. Maknane apa? Lha ya, Bu, kok mat. Lah kayak aduk pujanggo arek ning blangtek. Ati bukane plak karo bose. Udah enggak giling. Ini mah aku giling. Ajang katrian. Tiga klip guys, sudah finish guys. Tinggal dihijabi. Enak lagu lo, Dok. Oh iya. Pindah ya, Mbak. Ya, pindah ke lokasi 2. Oke. Tahun beduk Apa? Mbak Ing. Aku kok mapat ya? Dapat 5. Tika, kamu juga pindah? Pindah. Nanti pindah 3. Jadi lah jauh gini. Aku pindah pun aku tak di gini. Menak men ya. Lah iya, pengen nawar Mbak Lisa toh. Ini gak pindah tadi. Kak, Mbak Lisa. more common. Ini jenenge Elizabeth terang. Si laki goreng gede anu ya, belah titik kan. Ayo pitik sajen lagi arti cekal kalau. Oh. Anu tangan mau. Apa dikei kowe? Titik urip ya? Urip ya nek, oleh. Sing Tebus gede tapi ya aku oleh. mau cilik. Tahu lo oleh kok kae lo. Jambangan betul tuh kayak. Sing gede aku cilik mau. Terus kadang diwe dhuwit ya enek ngono kae. Betul manggang niki Tebus, dikulo no. tebus no akeh. Tapi iki gak oleh terus. Titik aku sing gede mawon langsung. Itu tak gede apa? Oh jajal sauna tekek. Gong. Gak pelepekan kowe. Aku wedi bungkemen aku njero. Napas. Napas. Aku wedi nak keracunan gas ngono kae wedi. Tolong. Gak ada cengengane. Lah iya. Ora kok di jawil kucing yang anu dhewe. Betul. Kucing anu saunanan. ora koyo dikukus to. Gawe roti ning kono bos. Kowe iki roti. Ya Mbak Idren. Temperaturnya volley piro? 100. Iya, lah koyo ngukus tenan to wingko. Metu kayak Ya iya.
Minggir kan. Suwiker di jero kono lho, Bos. Dek ning aku pikirane ki sepuluh. ning apa jenenge sing pijete kuwi. Yo, jeplak kok. Lho. Kan ngene, ya Aku ora pengen jajal pijete wi lho, aku rong jajal. enak. Ngene iki sok ngono. Kayak disisak yo. Iya. Sing kene to kene lho sisi to. Nyapa? Iso. Bukan dilatih serotok. Enggak sisi to. Pokoknya anggar pas bener kene mau enak, Dok. Ngono ini. Luka request sing diulek-ulek sisile. Oke guys. Oke guys, pakai baju. Tinggal dihijab dulu Sunda Seeker. Oh iya, gak pernah kira ya. Gak pas wi. Itu lu. Kok nak wis bar hamil isi atau anu ya Mbak berisi badannya. Tapi bisa dicat Mbak. Cara itu. Lo kak sana gini. Video job nih. Eh, Pindi to. ning ndi? Ya buah hati kok. Kalau guys bintangnya teko kalau. Kita ngomong. Kita ratu loh ya. Kayak ratu nih model. Pemikat itu. Ratu Siwal. Lagu berarti. Apa tuh Ren kok lemes saya ngono. Baju kok berat. Perlu dibel. Apa? Lah kok iki kok igane aku. Apa? Kok tak jupuk Mbak? Apa? Mulai. Celok e. Apa? Tak lek apa? Heh? Berarti apa? Celok iki Boleh lali aku. itu. Lagi ada Beneran bener-bener ngidel Aku jadi ki lali to mulai kae. Sik nomornya aku ke Enak apa lho nih? Tak kirimi. Biji kuning kayak gini saya bilang nih biasa gak tak ada merah bae. Makane dari ongkir. Kalau ada HP. Bayi meninggal. Itu. Bayi ini gue. Anu. Solo. Coba. Ada pesan dari sore kalau. Silakan ngomong loh ya, Pak. Sebenarnya. HP aku ini. Jadi ki statusnya dia yang metu. Oke guys, gak sanggup jiplak ngo. Engko sing salin kedua engko nganu, rupane Jiplak. sedih nganu. Heeh. Udah ready ya, Bos? Udah ready, guys. Alhamdulillah. Ngevlog Tinggal pindah lokasi. lokasi. Dul, lo, sudah ada lagi lo, Reni. Reni Ayu Siture mumpluk. Yo tak son langsung deher ki lho. Ya ta, Bos? Ya ora ro aku ora doyan situr rancak. Pas delok ubun daerahnya. Ya mestine tau bar duwe perwipan kok. Coba dibenak nih. Kayak artis Korea, lha nuansane Korea kok iki. Oh, jadi kalian ini. Yo leh dandan anu kono ndelik kono. Mae, ayo ngunggah nih. Sama nek kene Mas. Piye to iki? Mbak wing ngawur.
Lah iya, Ngono Mbak. kuwi lho, Kak Mbak Wilya. Peh Dika ki saiki diwayuh karo bose oleh munyonyo rap. Itu konten 2 menitan ya. Oke. Boten kebae apa nak niku? Pindah. Ayo Lukas sing cepet tok. Nah, tak celatu kowe. Dika. Sering Melati apa kayak ki? mati nih gini. Oleh melatiku. Lukas sing kerja sing cepet. Ki lore ya, Pak. Sing melak aku pindahan sama lu kayak ayo. Engko lu kayak nang kono terus lho tapi ya. Iya kayak, Mbak ini gak melok rono. Iya. Melak tapi kok menetap nang kono kayak. Jangan ning kene. Ning Mbak kowe iki kono apa? Heh? Perek kono. Kok iso lho? Masa nek kene sapa kuwi lho iki masamu gak wong. Tuh, ya kan enek sing dikepercayaan ngono lho. Yo. Percaya? Gak. Kayak aku darono lho ya. Nah, aku nyusul lo wae. Aku gak nyusul, Bos. Gak nyusul. Ya engko nyusul jam-jam 10 bengi. Yo. Ayo. Anak-anak mama pindah dulu ya. Ya mama. Dika. Aku bareng Dika ana no. Eksan ki meneng ayo. Ya. Sayang, hati-hati ya sayangku. Tak tuwa iki. Sini tak tuwa iki. Ayo anak-anak, kita pulang berangkat dulu. Ya Dika Kejan. Senyumnya mana? Oke. Senyumnya mana, Dik? Helikopter. Kok ya foto. Ayo. Kocone barang karo fotone kayak kene lho ya. Kanan kiri kene ya. Karo fotone kene. Angkat sik munggah. Kedawan nih kayak lah nganu. Nah. Lanjut kita OTW. Ini tadi dapat kabar guys kan. Aku pas live TikTok tadi dapat kabar katanya Mbah Yi meninggal dunia. Aduh, yes, kaget juga sih ya. Semoga keluarga gue yang ada di sana, Mbah Yi, semoga diberi ampunan sama Allah, dimasukkan surganya Allah, semua dosa-dosanya dihapus sama Allah. Menurut ya semua keluarga-keluargaku yang di sana diberi ketabahan. Yes, biar guys iki pas ngerias rame iki Mbak Manoharayaan. Ya Allah, kok ya pas mantan rame yes biar ya jenenge jodoh, pati, rezeki kuwi Gusti Allah sing ngatur, ora menungso sing ngatur ngono. Oke. Mari kene sik. Beli gorengan dulu. Peti to karo brengos itu. Tempe tak nama. Mateng kepo. Tempe mawon. Kira Mbak Wi. 5.000 10.000 Mbak Wi. Kalau Aku arep lho ngarepmu lho. Gede iki gak apa. Ya wis kuwi ae. Tempe mawon. Agus sendok promosi iki ya. Oh nggih. Koyo nang Kondogoro. Daleme pundi, Pak? Tuntutan Meguru. Oh nggih. Yang melayani pesanan MBG dan Komando. Nggih. Berarti panggang mawon, Mbak. Warung wong loro rame dengan sebaran. Mak Manohara borong gorengan.
Nggih. Gorong masuk akhirnya mateng ya Bang ya. Mungkin tak pergi peleh. Ada dari mantan pindah. Kali aku ane kalih niki. Oke. Kirang pinten? Bilang 5.000. Amin. Nggih. Mungkin tak mak mrene. Tak ngurusi manten sik. Temu jam 10 kabeh. Wes iki. Nggih monggo. Sayangane dia, Mbak. Oh, ini peti arep brengos. Heh? Peti arep brengos. Aku tak Brengosnya rambut. Iya.